melaku sampai kesandung-sandung. Akal ya apa ya babras kabeh iki. Soale prai wis suwe rek. Ya wis wong ya kudu eling kudu lali pancen ya. Tepak eling ini ndohadak wis. Wis ae gawe ndang wis ditandangi. Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicidhet to. Nek dirungono tok, lek ana klebate biru-biru waduh. Aku durung. Wis iki ana wong anyar iki. Pak Santolowo. Panjenengan wis arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Santolowo. Tetak dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi dadine seger. Oh gak mendemi ya gelem ae aku. Nek bareng sing mendemi ku mbuh aku wis awak wis tuwek lek balen. Kowe kok mlakune kaya pritang-pritang. Pritang-pritang. Kayak numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Ah piye kowe? Piye to kabare? Kabar apa sing takokke? Yes. Nah iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang ndi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singi tandal loro lak ngono. Ditakoni kok jendikongke to kuwi lho. Lho, aku iki ora bingungke. Lah ya rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepengin podo. Oleh aku kepengin podo sampe tak rewangi. Lah iya, aja wis aja. Tapi ono apik ya, Pak ya? Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur ngono ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tau campur lah ya. Ya gak kalah, Pak. Lah iya. Asale kok sampe kedele asale. Kedele. Kedele ta? Heeh. Iki nyatek rodok banter iki. Nyatek rodok banter iki. Sik kok. Lah anu, sing tak takoni ku asale jeneng kok Santolowo iku mesti kan ono mangsrute. Lho, kok mangsrute piye to? Maksud mangsrute. Oh, mangsrute. Maksude apa sih Santolowo, Pak? Kuwi ono sejarahe. Oh, sejarahe. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Santolowo? Ya, kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Lho. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung. Kok tibake kudu gendeng wae. Ya, pancen yang ngene lho, Lo. Ya apa sih, Pak? Heh? Lah. Kecik-kecik. Aku upama nyeluk cak sampean niku wong teko Jawa Tengah tadi. Tak celuk Pak, tadi menghormati lho. Kowe ngundang Wis wong gandeng ngene kok pesok kabeh lho aku. Kowe ngundang aku Pak iki kowe iki lho panakku. Lho, aku kan ngurmati wong suwek. Oh iya. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe napa Pak kok sajake royal terus tak delok bendino nok warung. Lho lho piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro Kalungko. Sugih aku. Waduh sugih bondo. Sugih bondo bantu. Gandu. Bandung, itu Bandung. Soko Bondo ya? Bondo. Iya terus? Apa yang aku takut ke? Loh. Gak orang tahu loh yang ngomaku. Nak mampu ini kono apa nih? Loh. Gumbal apa yang ada? Loh. Kok boleh anjok gumbal? Loh saking sugehku. Tapi ya lemari ini tak delok papat. Papat, pancet. Wih loh toh. Oh, mejokur sini telur. Yang ini papat. Iya. Lai aku. Kabeh ngeridit. Ya. Nek gunung mas yang diatur. Iya. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Eh? Sorry. Sorry kecap. Loh. Sorry kecap lah kasinen. So, ya sepurane sing akeh. Iya. Piro, pangan sewu cukup. Oh. Ya, undangno titik ya Pak. Lho gak iso. Nekat lho kuwi. Eh? Nek akeh-akeh ku ora iso ngetok dhuwit. Lah becake pulang pergi 500. Mosok lagi kethuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok blakrak kakar-karan. Iya gak tau kepeduk lek guyon awet no Pak. Ya pancen. Podho senine. Sampeyan iku sing langgeng iku melok seni apa sih Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung? Iya. Sosok gak karuan sih tak elok iki. Oh, kadang-kadang wong ngintil ngono ae wis. Wis. Lah iki aku karo kowe iki iya. Ngintil iki gitu. Karo Jawa Timur. Tapi gak apa-apa Pak, baik mawon.
Wong jenenge cocok-cocokan ya. Golek cocok lak terus ta. Ya. Iya, bareng kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak iki gak tes-tesan langsung dadi Pak. Langsung. Pokoke buyar mesti trimo. Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak rungokno sampean iku royal. Tapi dadi wong pancen kudu ngono. Mangan yo penting, hiburan yo penting. Mangan kuwi aja mung siji. Yo. Yo. Kudu sembarang dipangan. Meja. Heh. Lho kok sik to? Artinya sing mengandung vitamin. Ya kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya, iya. Kentang, tomat, ayam, kangkung. Yo tikus kadang-kadang lak munggah meja. Tikus sik to. Yo. Dadi aku pokoke mangan tikus. Karena sing dipangan nek gak diringkes bengi ku dikludusi tikus. Oh iya. Iya. Ning ora ana nggonku tikus ora ono. Oh, tikus gak ono, Pak. Oh, pembersihan. Oh, bersih ya mapan ya. Oh, piye to? Ya sembarang entek. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, tegese menjaga kesehatan. Kebersihan iku penting. Penting. Soalnya pangkal kesehatan. Nah, kuwi wis ngerti. Lek sembarange bersih, lho, panganane gak mengandung penyakit, awake sehat. Sehat. Waduh, sehati koyo ngono. Yo awakku. Sehat. Apa aku sebab cacat? Lah iya aku sehat kaya ingin loro kari sapi lho. Eh kau sih tau apa? Ini tak rasa-rasa ngomongmu yang nyelgit lho lho. Enggak sih hati semua ini larani sepi lho. Bikar ngelok aku kuru ngelok lho. Apa? Kadang-kadang lemu gak sehat ya no? Oh no. Kuru sehat ya no? Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoknya sampe ini tak uji banyak nih. Seneng-seneng terus, terus mangane yo royalan terus. Lho lho, piye ta kok iki? Apa sing ora tak pangan? Iya. Aku ngerti dhewe sampe untune rompal barang iki. Heh. Ayo untu rompal ku ora masalah panganan. Iya, masalah apa ta, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sik. Jos sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae, Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala, manyala. Manyol. Istilah saiki dhek iku ngerti jos banget. Lho, ora ketang sithik. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya, iya, Pak ya. Ben aku wis tuwa, ora ketang sithik-sithik lah. Iya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih, Pak? Takokke. Iku kabare pasar iki lho, akeh wong e. Pasar gak akeh wong e. Oh, iya. Kuburan nek jemal ki yo akeh. Ya. Lho kok ana iku ya biyen lek pasar akeh wong. Mula kuwi tak kandhani engko nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Iya ta. Tiba sing lalian iku jange aku. Wis Pak, aku gak sesuwe petuk peno ya wis panjeni is dulur iku kudu kadang-kadang petuk kadang-kadang enggak ya. Ya ya, sing kerpret dolan nang omahku. Iya, mapan sing ndi kok bingung. Wis pojok, opo cet kuning. Ono gendaran gombal iku ta? Oke dudu. Dudu kulone. Oh kulone. Cet kuning. Cet kuning. Wis aku tak mampir ono lakno ya. Ya ya. Ya kandakno karo ibu. Heh. Kondak. Kondakno piye ta? Kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Ya ngopo dikandakke? Lho tek Joko Joko dolen dolena. Lah kandak tek kondo-kondo. Tek gak kondo dhisik. Lho, tek gak kondo dhisik lak gak dijagani opo-opo ta? Oh iya, engko tak jagani kancing lawang ya. Tibae sengak omongane. Lah kok gak tau rono jagane kancing lawang ya. Ya harus sing gedhe pangapuramu lho. Ki guyon. Iya guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi Pak ya. Ya aku tak mulih sik ya. Ya ya. Nemene mampir nang omahe. Wis ono sangune. Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepeduk pokoknya blobo deh. Mbak suwene suwe. Oh kari ya? Eh? Kari ya? Kari tak agak gablek. Iya ya. Iya ya. Ya. Ya, ya, ya. Ya. Wah, pancen wong suke ki ya penak. Wong suke ki uwange pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial. Sosial. Siapapun. Pun siapa. Iki piye iki? Aku ki bar ngono omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartola ki ya seneng. Senengku ki apa obyeke dek ki nang dindi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dianu kok. Diarep-arep.
ya ora kena di muni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye le karani ya angel. Aku ki bareng wong sugih ki omong sak omongi tak eling-eling kaya wong edan. Bareng pirang-pirang dina aku ora mulih. Bojoku ki lho. Mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak bali. Jangan bali kek wis enak to. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning wong piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng saya ora duwe setrum saidik-idik. Wah, koyo listrik e sing nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang diarep-arep sing ana omah. Ayo, mulih ah. Yo aku tekan yo, mulih aku yo. Dino ora tau sapa omah ming telusur tua tembong jane biyen ki turunan ula sawah ngono apa piye to ya ya oh ala santalowo ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo. Saja ceriwis wong lanang saben dina gado ati nyambel goreng ati atine sapa sing digoreng. Wis sembuh upama mentol ngono santalowo iki tak taleni kok ben ora iso kluyuran ben kuduk nyang omah wae. Wong kok jermegelne wae saben dina wis tuwa ora nyebut. Mbok yo eling apa nduk kok dalang sih Bu. Iya tanda, ngene kok ndalang. Apa sih dirembuk ya apa ibu? Mbah iki mau aku ngomong apa iki mau? Loh, kok bapak dilono telusur. Lah piye tanda, saiki bapakmu ngono wis tuwa ning malah gaplek peringkilan tak kandani. Terus ibu, terus ya. Wis tuwek petakilan ya bapakmu kuwi. Wah, kena dijak terus ibu ire. Dijaknya ndi ta, Nduk? Lho, bae ana grup kurang. Aja, Nduk. Ibumu aja mbok talak-talakne. Jajaran tak kandhani. Kabu guyon-guyon. Guyon barang. Apa sih, Bu? Sadake kok gak akur ame bapak iki apa sih? Piye ta, Nduk? Coba rasakno. Bapakmu ki saben dina apa tau nyang omah to? Ngono ki jenenge wong tua piye? Bae obyek, Bu. Obyek? Obyek apa? Wong nek nyang omah mung ngodos-odos duweane ibu wae kok. Antaran bapak iku ampur-ampuran ngono ta? Ampur-ampuran dhuwit ngono. Iya, kenapa dhuweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok. Lah ibu duwe apa sih? Ya duwe kaya sandangan ibu. Ya sak ketemune bapakmu kuwi. Iku gak tukane bapak ta, Bu? Lho ya tukane bapakmu ndak lah. Ning lak wis diwenehke ibu. Lah nek dijalukne iki rak ya pegel ta atine ibu. Lho bae diutang. Diutang padake tuang kredit apa piye bapakmu kok ya. Lho enggak dikae bondo, Bu. Bae dagangan apa-apa nek bathi dikekno ibu maneh ngono, Bu. Lah bondo apa bapakmu kuwi? Mong ngentek-ngentekne barang omah wae kok, Nduk. Wis sembuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku. Aja, Bu. Aku nek ndelok bapak iku ajane melas. Aku nek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ana iku. Bapakmu.
sial. Kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono kok. Tapi aja bojo gegeran ae. Bu aku ki lu isin ambek tangga. Wis, bapakmu nek mule wis tak jagane ya, Nduk. Tapi ya terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikekek ya aku lu isin. Mosok gak malah ulangan aku. Lah ya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba jeneng gak lirwa karo kewajibane. Wong duwe anak wis sekolah wis gedhe. Lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake, malah senenge dhewe nuruti karepe dhewe. Ngono kuwi wong to piye to coba? Nah, ini ki nandi, Bu? Sapa nandi ngene? Ah, sapa sing nginteng? Nek ngono aku budal sekolah, Bu ya. Budal, Nduk. Heeh. Semoyo maneh iki mbayare. Heh? Semoyo maneh mbayare? Lho wis, semayanono. Sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kandani. Bapak itu dorong gajah ya Bian. Ah, wong bapakmu nafero dhewe ngono kok. Aku iki biyen apa ora kebuacut ngono tenan kok Nduk. Aku sesuk nyawang bapakmu wedi Nduk. Apa ibu kok wedi? Lah piye ta tamat-tamat norak kaya tengkorak hidup. Anu Bu, bapakku terlalu, terlalu begadang terus kok Bu. Oh, lah ya kuwi pemeraling wirayate no. Wis tenang. Ibu aku budal bapak wis gak sanggup gak apa-apa pokoke mbayare Bu ya sampe no bapak. Sing hati-hati ya. Ya Bu. Wis anak budal, bojo ra ning omah, iki jane kuburan apa omah ngene iki. Suwepine ra jamak. Tengkorak dateng. Ih, wedi. Tak sampluk wedi. Nyapa? Nyapa apa? Nyang apa dhewe? Nyang apa nyang apa? Wong kok nyangap. Nyang apa dhewe? Perawero wis ket mau nyangap bolak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap? Pak, apa? Kuping mi bol saiki sudo ta? Heh? Sudo kuping. Ya wis sudo kowe kok. Nyang apa ki lapo iki lho cara Surabaya ki lala apa sih ngono ora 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 kowe ki lho kok kluyuran ae nek luwe mbok kono mangane mbong kono heh wis to omongmu kok sengak ah sengak meneh lah coba nek aku kok kono mangane mbong contonono piye carane le mangan ya kriki tono krikil-krikil nyang embong aspalan lho kok sik to kowe iki tanggung jawab sapa to lah ya tanggung jawabmu to lah ya sing ngomandu ki wong lanang apa wong edok ya wong lanang mestine ngerti lah iya nek wong lanang teko ki adate nek apa kangen cepak-cepak mesti cepak wedang mesti to cepak sego iki lho iki lho cepane apa cengkal lawang iki lho yo keng gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti yo. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok diapakke. Yo mbok diapak-apakne yo manut tok e. Lah yo. Lah iya. Piye? Aja pringisan yo. Ora apa, aku ora pringisan aku ya. Wis ngayu aku yo. Jadi aku iki mbok arani ngerayu to, Pak. Cekote waduh sajae. Wah, kowe mentas manungsa opo piye iki? Iki ngono tak kandhani ya, mbraeni bojo ning sing dibraeni ra ngerti. Kowe sampean kuwi ora kelasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa mbah ureksa omah kene opo piye? Lho, kok ora kepenak opo dadi bojoku? Heh, penake piye? Omahe gedhong. Heh. Adus kare adus turu kare turu tur kowe ora nyewa dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewa omah mangan kon bayar dhewe ngono pinter pomong nyewa piro ngono Pak kok pinter Pak sampean Pak wis suwe wis aja cengingisan aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi wis masak apa nduk masak mas rawuh ki loh sajak babi mana mas apa sing rawuh mas wiro aku saiki ngono aras-arasen masak nih sampean kok no, Pak
Seneng aku. Apa senengamu? Ya apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kuwi dadi bojoku wis 5 taun. Anakmu ku umure piro? Ya wis suwe. Nek sampean iki megelne mlane aku saiki ora masak. Percuma masakne. Wis ngerti pegel dipijeti. Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. Terus apamu? Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah. Adindaku. Aku cinta padamu. Apa iya Kakanda? Iya iya. Iya iya. Iya iya. Sampeyan ki tenan, Pak. Nggih. Sampeyan iki sakjane kok nyapa to, Pak? Kok buwedo banget. Monggo sampeyan biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba siti ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara bareng saiki, hah? Dimasak napa apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Masak dek wingi belanjani 1000. Njaluk iwak petik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Sesuk tak masak nang aspal sampean, Pak. Tenan. Aku kok masak aspal? Iya. Wis dicampur krikil kae, ya. Kowe sing mangan, ya. Ya ben melonyo kuwi lambemu kuwi. Wong wedok sedina diblonco 1000 kok kurang kuwi. Terus njaluk blonco piro? Ya, nek belanja saya mungki ya. Aku masuk uang kan tidak ada saya itu. Lah jadi ekonomi harus dijaga, jangan pemborosan. Oh, aku ngerti. Saiki umumnya ngecakne pola hidup sederhana. Hah, tahu? Iya, leneng sampean tak masakne tahu tempe kok radoyan, he? Asale? Asale, saka jele asale. Tur murah regane. Ngeta. Kok bisa buka bendinane? Oh. Tahu tempe. Ya anakmu ning ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngopo? Miki apa? Mbok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean kuwi. Mbok bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambet gawe apa? Kena merengguk. Bayar sekolah. Ya ngenteni kowe ta? Lah aku pentingnya apa? Loh. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis blenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Utang sik. Utang? Utang yang endi, Pak? Bayar sekolah kok ngutang terus yang blenger sing diutangi ra tau nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu? Anakmu kuwi. Wis anakku tok. Anak kuwi anake sapa wae, Jajali? Anakmu kuwi. Ora iso kok si. Ora iso. Aku wis semana kok. Anakmu kuwi. Urusane dhewe. Mbah. Wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Panggep apa aku? Panggep wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng, terserah, Pak. Loh, apa boleh buat? Aku sak dadi lurah. Ngerti ta wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki yo gamelanku, ngerti ya? Apa sih sebabnya ngono pendopo tak kaya gamelan? Kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan. Lha apa aku metu tabui? Hah?
Wah, repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa dang rusak aku sih. Gending asrokoro barang Blataran Baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng. Asrokoro wis. Katono oh, potong kamu kaya umplung. Kabon Asrokoro ngono pantes ya sing besa ya. Sontolowo pantes. Kan lu kota kerja Sontolowo. Sontolowo kuwi gak ngadeg gak lungku. Mayak mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah wis repot kon katono. Aku ngono lurah rek. Wong dadi lurah lu abot yo enteng. Iya ta? Abote ngatur penduduk. Entengin ini mau ganjaran ngerti ya? Ngono lho. Sopo nyatek ae ngono. Penduduk situ ku repot ini. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki pamong gak ada sing mecungul bar pisan ngene. Karuan nek racik. Cangi. Caplak. Dik cari ngono wakile lurah. Cari ngono minangka bojone lurah. Satu misal, upama lurah konferensi nang India. Konferensi nang kene Bapak Cemet. Pak Camat. Ya cari sing makili. Ngono. Cari budal, lu liyane karo rene blas. Kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe ku opo karepe ku? Ya opo, ya opo. Lah. Loh, kok ndekem mawon. Anggrem, Dik. Ndekem ya sih. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten nomah. Lho, nggih, konferensi niku cari kula kaliyan mriku. Lah nggih kok mboten apa? Cari konferensi. Sampeyan wakil agen. Nggih, lah perlu niku ngurus sinten apa? Ngurus no. Ya napa? Ngurus no. Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok. Ngurus desa niku lho. Kula pengenane mriki kok tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Kesa aku lho. Sapa iki? Biasa nggih keliling desa niku lho. Keliling desa. Nggih lho. Tata mboten mangan kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Ngelilingi desa tang ngelilingi rondo. Omong sampean prikik omong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampean. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal. Oh, pian. Kesa pundi ringinane? Omong-omong kaya wong tandes kulian. Sapa pundi? Model-model apa itu ayat ini. Waduh, lu kan ini kundu palsu ya kan? Udi? Entah ini. Udah mulai kok, bener roto. Karena itu lo keter, Jan. Tumbas paruan kali Pak Selamat. Gak boleh utuh palsu, gak roto. Ya, Jan. Arisan ini. Sampai minggu untuk kulo, minggu balik Pak Selamat. Loh, sampai tumbas utuh palsu, entah lu ini kayak contoh lo. Contoh lo ngawas sih. Cili-cili kecilian engge engge kula kesa kesanu sampun ndi nyambangi adik kula lho sik urip adik sampean lho sik adik lho urip sampean niku sikur dur kula kali adul kula kali nggih ana kabeh nggih sampean barepe nggih kula basman barepe nggih terus sing nomor loro baskoro nomor telu bas gitar sampai niku ngomong ngomong karuan ya sih. Loh lah nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sak niki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor loro tepung ndi? Lho niku nak cipta ya sih. Wong arek ku nyatek arek. Wah urae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni ya ngene iki. Ya bekas lodruk ka. Biyen lodruk kaki lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten. Kula arek ngoten wani ya lho arek. Wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten iki. Pancene jiwa seni ku nduwe turunan. Nggih. Mulane sampeyan dadi seni niku biyen Pak Cip dadi seni. Nggih. Mudun kesa sampeyan termasuk jiwa seni. Nggih, to. Bapak kula niku biyen dalang. Nah. Malam Senin prei. Ngerti lho. Kok opo bakar karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten lah Dik, kula niku nyambut gawe. Sing nomor loro nyambut gawe apa di? Enten jene anu, lawang. Budi? Lawang. Oh, pegawai tambah lawang? Oh, lah nopo. Lang? Nyambut gaya itu sumber lawang itu kalau sumber. Oh, lawang? Ini lawang. Ini lawang? Nge. Nyambut gaya nopo? Nge, rumah sakit jiwa. Nyambut gaya. Tadi nopo? Mandor ini kok. Mandor ini nopo? Wong gendeng. Sama ini pak, ngelengkel bawon. Duh, lagi lah mandor wong gendeng. Adik kulon nyambut gaya rumah sakit jiwa, tadi mandor, ngurusi wong gendeng. Nge, lah enak sampean duit dulu, tadi mandor wong gendeng. Nge. Besok-besok bani cacaknya gendeng. Lah nopo?
ngawur mawon. Mriko lak mboten bayar. Kok sampean ngomong ngawur mawon. Lah napa kula gendeng? Sing nomor kali. Sing nomor telu. Sing nomor telu di pelatih. Waduh, di pelatih ya Dik Bun. Pelatihne napa? Mati kiri. Lah salah paham, salah paham. Salah paham, salah paham mesti. Pelatih niki sangkaken pelatihne napa olahraga ta? Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri edel damel. Anjing lacak nih kok. Oh, kiri herder. Lah, adik kula sing nglatih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Tembang irene rung niku. Eten niku. Apa kurang ajar hari kok. Nggih. Aduk kiri bledok niku. Bledok pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Apa dempet. Papak ta wis mekrok. Yan, menisuk lere nduk Yan. Temen tak iki payan liyane wis. Lho, pancene pamong niki padha senine nggih ngeten iki. Lho, rae seni pamong seni. Nah, nggih nek mboten ngeten lak mboten enten iki. Lah, penduduke wong seni. Lah, niku no. Rusak sak desa. Kok sapa niku ngawur mawon. Iki napa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan. Sing enten sawan iki penduduk lak kata. Upyek-upyek tikus. Nggih, sak niki ngeten nggih. Niki nggih enten sing lapor kali kula lah. Kula sampeyaken kali sampeyan. Oh, nggih, nggih, nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu ngomong penduduk. Nah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngreh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Lah niki mboten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sano gendeng ben aku. Mboten ngoten sakniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turba, turun ke bawah. Oh, istilah lah ngoten lah. Maju sampeyan. Oh nggih, mudur ketemu seumur lah. Nggih lah niki penduduk niki laporan tikus iki kudu diberantas. Nggih. Lah niki mbatasi tikus iki kangge napa? Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan. Lah niki ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki wong tikus tak wedeni. Wah, wah, wah ngawur mawon. Niki musyawarah. Nggih, musyawarah, musyawarah kebacut sampean kula napa kula medeni tikus niku. Lho nggih mboten medeni ngoten nggih kali obor niku lak wedi ya. Tikus lak enten bolongane tikus. Ha, ngeleng. Pokok sampean keliling enten bolongan sampean buntu. Enten bolongan sampean buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek ngene kebatan bolongane yuyu. Oh, nggih bolongane kodhok. Nggih. Niku sampean kudu mlopori. Nek enten leng nggih, sampai sumpet kalerung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Dadi Nen senen. Tapi kok kayak contoh nggih. Nggih. Enten bolongan kok mengkurep. Ah, mengkurep. Irung lho, Pak. Lagi contoh ngoten sae. Enten bolongan kok mengkurep. Nggih. Irung lho, Pak. Nah. Sampe diteni. Waduh, waduh. Wis, wis. Lah nek irung untek ya perkara iki. Sampe niku ampun ngoten ah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa isane berantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tanah. Digelakkan orang penduduk kata, kena ngerobyok. Ngoten mau sakit gen. Mesti ngerobyok. Lo bombay lurah di kusir. Lo, boten dia di operasi. Kalung kalengan niku. Ente narik sekolah. Lo, harus sekolah. Harus sekolah begini. Jangan saya takut jangan, Pamong ni. Lah, jangan. Lo gen. Moga moga nak moga. Lo, siapa mat? Oh, wong tua. Sing mendaya wong dua. Oh, dua ana ya? Wong loro. Saya takon ya. Yogane, Pak. Eh? Yogane. Iki nyatek atus takone arek. Lah wong loro. Enggak, saya lebet. Saya takon ya. Mriki nggih, Pak. Lho, mbon niku niku gane anu. Gane sinten niki? Gane lurah iki. Oh. Mriki sebelah niku. Nggih, nggih mung kantuk sebelah niku. Nek nunggu jejer lurah niku mboten oleh nggih. Oh, mboten oleh. Ya. Apa kira-kira dosa ngoten mriki? Lho, mboten lurah mboten kenean. Eh. Apa nggih to? Lho, nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatek ngoten iki. Ngambus. Bayan Jan. Iki iki penduduk teko Madiun ya iki. Dadi wong kene omong lak piye-piye ya omong. Mboten napa-napa. Lah iya. Masuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Kok mriki lho. Ampun ngado-ngado ngoten. Mboten napa-napa, mboten nyokot niki. Eh. Kula wedi jan. Oh, mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung mandudet. Lah nggih. Irung kok mboten lumrah niku. Nek napa? Ngajen si muri kurang ajar teko kondang. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero. Oh, tapi lambemu koyo ngono kok niku. Apa ya jane? Takon yen dikenal takon. Perlu napa? Biasane nakoni ngoten petuntung ngoten. Mboten, mboten. Kita perlu napa? Mboten damel. Niki sinten iki? Oh, niki nikah anakku.
ya kan iki. Nggih. Aduh ayu. Tapi siji, ikuke kuning iki kok coklat iki. Ana. Kata manis. Manis ya. Tapi irunge biasa. Iya, lagi irung tak jan ya. Sapa sing tenerane? Kula. Nggih. Kula anu, Mbok. Mbok Santolo. Ampun adik Mbok wis nang jero Mbok. Ibu. Oh, Ibu. Nggih. Ibu Santolowo. Nggih, kula niki bojone Santolowo. Oh, lah Santol Codot. Santol Codot niku lak adike. Oh, adike. Nggih. Tunggal Santol Kalong bareng. Iya. Mboten kok njur kaya ngono lho. Lah niki yo gane nek sinten aranane? Ndok anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten damelen napa? Kula ngetetaken Ibu niki. Oh, ngetetaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetetaken terus sampeyan. Lho nggih sekolah lah niki dong enten perlune ngetutne lah pun pantes ambune tutup. Nggih nggih. Nggih kuwatir ilang. Nedhi surat ta? Kok nedhi surat? Be ajeng pindah ta napa? Dhisik kreso ta. Nggih nek njaluk surat, be sambang. Kapan iku pergi susu? Nggih jalan sing dadi lurah sampean tak kula niki. Genahe. Kula niki ngelingaken. Ngelingaken sampean kok mencici kali kula. Dadi mangane sampean dilingaken tamune. Lah nggih nggih. Nduk, ayo mulai nduk. Lah iki lurah arep bayang nang keleng-keleng terus ya. Nggih wong. Niki latihan drama. Ajeng main napa ngoten? Nggih 17 Agustus. Tomat. Nun. Tomat. Sae. Oh. Niki napa lawan iki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajeng lapor. Oh. Lapor. Dadi cekak cingrange. Cekak cingrange. Cekak nyincinge. Cekak cukup sampe niki ajeng niki kempot. Repot. Lapor napa? Nggih, repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis lah, plus aku nih. Sampe. Sampe dipisah nggih kali. Yan. Napa? Yan, sampe tulis. Mboten ngoten lurae kula ta sampean iki. Di sampean. Oh, sampe niku kebaran sampe nulis mriku lho. Lho kula sing nulis sampe kula sing nakoni lak pegel. Sing kula takonane kada ngoten. Menen temen sentik ya, Pak. Menen temen sentik. Didol. Bayar rek, bayar ya apa rek. Masih ada mesin tiga bisa ngetik lho nak. Boten, boten saged ngetikin kula sing ngetik. Saiki kan ditulis dhisik. Mungkin dhisik. Sementara. Nggih, sementara. Tulisen. Ora iso nduk nek ngetik surati ra iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampean iki nedhi surat ta? Boten, kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali to Pak Lurah? Nggih, sampeyan termasuk wong lunggu asale pian niku. Wong penduduk atana. Penduduk ya lunggu. Nggih. Penduduk kula. Penduduk sampean. Nggih. Lah kula niki sak rene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sak niki balik mriki melih. Oh, mboten dadi ngoten ta. Nggih, bojo kula niki sak niki pun mboten bener. Oh, Bang, mboten dadi. Padahal putu ae kobong. Ate nggih menawa mriki mawon pun, padha petre padha dadi nggih padha padha mawon. Kenapa napa? Nggih, mantuk kesenggen kula nggih kenek. Asal ta? Wah, asal mah. Kula sampean bapak. Ah, bagus. Bayar yo, kok bayar. Tua opo ya? Piye ta, Nduk? Kok ngetek kae, Nduk? Tergenano dhisik. Lho, kula iki ngetek niku sampean lak kula tulung ah. Wis dereng sementara dereng enten omahe. Nggih, omahe lurah sampean goni. Mungkin lurah gampang. Kula Bambung ngono apine? Napa? Kula Bambung ngono apine? Lah sampeyan omahe lak lurus ira. Sampeyan nek tulung penduduk mboten. Lah mesti balung bendo niku sing digoni sih. Sampeyan iki ana apa sih wong omahe loro? Sosial ngono lho, Pak Lurah. Bayar iki pelik iki bayar iki. Lah nggih kula niki lak tulung sik kali penduduk. Tulung ya tulung. Enten kok teng mriki. Oh, enten. Cuma sampeyan iki laporan empun wangsul kae sak desa mriki mali. Nggih. Nggih. Mboten sesundi angsel. Wangsul mawon. Ning ngeten nggih. Masalah penduduk mriki. Ibu Etini. Nek bener-bener sampeyan niku geger, mpun nanti golek omah. Sementara sampeyan wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampai geger-geger. Nggih. Diatur jalan usahawan. Oh, sampeyan nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Khusus sampeyan nggih mboten pesok. Niku kok sampeyan niku ngenyek kali bali. Lho napa? Bali. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku. Bojo sampeyan niku ben nak dulure majid ta niku. Mas sampeyan niku mboten sae, adik ngoten ben sae, pun anak-anak. Nggih, mboten ngoten, kula niki jenenge wong wedok, ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono kok isin. Saget ta, Pak Lurah? Saget ta. Apa ne? Saget ta, sampe terus saget. Ya iku mang tak isane. Wong kula wong sing anake mbon saget kabeh. Ane ngono. Kono bergudul mang guguk mang kota waton yo nggo karemu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki mali. Nggih. Nggih, Pak Serate sing dugi mriki. Dugi mriki kok nggih. Ala kira gawa surat kira. Gawa surat kira. Ya jan kon lereno marian. Dadak kok setak sentak yo apa jan? Napa sok kula sing nrimo sik sampean. Iya tak trima kok.
simpen ngene buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Heh? Pundi buku? Bukune? Bukune pundi? Mungkin njimak ngomong tok ngono ae. Ora tak ngawur ae. Pak Lurah mung kada buku, Pak. Lho duwe nek usah menakee buku tak nekono niku. Nggih, pun, pripun kula sakniki pun nancal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Sampun wangsul. Nggih, nggih, monggo-monggo. Enggak ada sangu, ah. Lho, sampean sangoni napa pripun? Enten, sampean mboten ada ta? Mboten ada, Pak. Era, kene sangon ora. Kok bali nang aku ngono. Sampeyan nak lurah ta? Kok mendel nang aku sih? Lah mosok bayang nyangoni sampeyan gak pantas kondisi kersa mbek lurah. Sing kula kok sangu dhewe sih. Alam mboten kata-kata. Pinten sih? Juta mawon. Sak juta. Nggih. Oh nggih, rah, sak juta. Arek kok tetep pak omong arek. Nggih. Wis, wis, wis. Mboten pak mendel. Oh, tidak kene kok. Lah nggih nggih monggo-monggo. Oh malah ngene edeng-edeng iki. Kok edeng-edeng. Nggih ngene edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih, kula tak langsung. Monggo-monggo monggo. Nggih monggo-monggo. Masyaallah, Rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo. Ade rondo-rondo ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lak boleh edeng-edeng perkara kudu ae. Lah nggih wong takon. Oh, takon. Iki yen apa ra? Urusan tekos iki ya. Balik-balik tikus-tikus. Lah sakniki ngeten, sakniki lak pamuk napa kula niki pamuk kali sampean lurahe. Penduduk pun laporan. Lah sakniki modho turun tangan, kesangene penduduk ya napa kebijaksanaan niku. Monggo dioperasi digropok bebarengan. Nah, nggih, monggo. Monggo, monggo. Monggo. Areng aku ki ditinggal bojoku bodol sak anake. Nak rambut bodol kena titel bareng bojo karo anak. Bodol kene terkatung-katung. Weh, ning yo kok tegel-tegele ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Nah aku ki ora ayune sing tak miliki. Lek karo wong lanang jati. Maju mundur mesem. Maju mundur mesem. Mergo pancen pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tersenani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Ah iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Monggo. Lho. Lho. Tak aku rene temene. Heh yo dhewe ta. Wah, karo wong loro lagi. Waduh wah adoe lho. Waduh. Wah, ya iki iki. Ndilah, iki ya iki. Iki lho, tak kandhane nggih, sampeyan nek madosi dulur sampeyan, terus e wau Santolowo. Ngene iki prejengane wong iki. Lho, kata kok prejeng-prejeng iki lho. Anu, ana tamu. Iki Iman Supinine ngono lho. Oh, Iman Supinine. Nah, lho iki duduk karo Suryan, Pak Suryan. Pak Suryan iki. Iki duduk karo Rukun. Iya, ya aku ki Rukun karo marang tuamu. Ngawur ae. Lho kok merep cak rogo. Iya, Pak. Iki ana tamu golek sampeyan. Oh, aku dadi golekan. Loh, dadi perlu golek sampeyan lho, golek sampeyan. Iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Eh, wong iki calon ganteng biyen iki lambene. Eh, pipine pacak. Iki ora calone. Mboten pipine kok pacak dekok. Ora pacak. Napa? Iki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean. Kakean taun. Wah, ana kene ngeten. Ya lek sampeyan di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Santolowo paling ngene iki paman sampeyan. Oh, iki ta. Sing sampeyan critakaken wae lak masalah golek paman sampeyan ta. Heeh. Pun kula tinggal. Ya kula matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho, kula sing matur suwun. Dituke medhoke karo aku ngono. Iki kok padha. Kaya kok kepaten obor aku iki. Lho, sing dhisik pancen kenci. Kok kenci apa anggap retu kok piye? Iki mang golek jare paman niku jenenge Santolowo. Ado-ado golek paman tak dudukno rene. Iya, iya, bener ta? Wis bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Iya, iya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok susu. Lho, aku selalu. Gak ngombe sik. Ngombe apa?
Ya apa kok seneng kamu? Kayak anak ya susu. Nah, aku gak ngombe kok. Iya, dari sediannya apa ya? Iya, iya. Ngombe kok. Ya, wis lah, wis. Mulia lah, mulia, mulia. Tinggal ya? Iya, iya. Balik saya gini. Oke. Loh. Ini aku tengah kemarin. Oke, campuran jaran kayak. Oh, lek ngombe mesti rono jaman. Ya, ngokopo kono. Cak, tak tinggal, cak. Iya, iya, iya. Pun, Den. Pulau, masuk, Den. Iya, iya, iya. Lho, saiki kowe iki gandeng sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Niki kula mantun mlampah-mlampah ndugi wono kerami. Heh. Enak, nak. Nak omong ditoto sik. Napa? Wono krama ya wono krama, kok wono kerami kuwi lho. Lah, desa ki ora kena dibasakke. Oh, mboten kenging nggih? Ora kena. Nggih, mpun mboten kenging nggih, mpun kon mpun. Sekolahmu kok mecicil mecicil. Bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Niku ora Kartolo kanca kula ta. Wis seru, wis seru. Lah omong-omong kali kula. Tak tangkling aku seru Kartolo. Nggih. Kok kondo kon? Lah mau omong-omong kali kula. Lah critane bapak niku terus tasik bola kali sampean. Pamili nggih. Iya, nak. Sampeyan lak Santolo apa? Iya. Lah bapak kula jenenge Suntoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Kok keseper piye tekesi sik. Nggih. Tasik urip. Kowe anake. Kula anake nggih, kula sing safari niku. Lho, dulurku ki lanang nggih. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe. Lho, ngeten lho. Wah, piye sik lho. Ngeten lho, Man. Nggih, nak. Dulur sampe lanang lho. Lanang nggih. Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh, wis manak makmu. Eh, padane wedhus ae. Sing lairaken. Oh iya, piye piye nak kabare piye nak? Nggih. Lah bapak niki mboten tahu sambang telik ngriki. Pancen bapakku sombong. Nah, berarti kepedotan kolor ta niki. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge Kepaten Obo. Lah niku kula untung kepethuk tolo niku didoaken Pak Santolo lho kecik pamiliku. Ngriki ngriyan niki. Iya. Kula kemlaratan rengio nak. Mumpung bapak sugi. Ngono. Rengio. Aku mosen ya. Nggih nggih. Jalu apa-apa? Waktunya jenjaluk sandang karo pangan. Loh, ini kumbatan semboyan ini. Cuma kalau ini kumbatan gelek kebutuhan. Ya, ya. Kok sing dipangan di sandang ini kumbatan cukup. Cukup, ya, ya. Cuma kanggo bendinan ini kumbatan nenten. Eh? Sing kanggo bendinan ini kumbatan nenten. Oh, sing bendinan ini gak enak. Nggak. Kalau tangguk, Man? Nggak. Bebek itu mundi? Wah, bisa coba anus mati. Mati. Loh? Mati. Mati? Mati kunduran. Kunduran apa? Eh? Kunduran apa? Kunduran prauto. Mati bisa. Waduh saken nggih. Apa orang sakit kok ping sakit. Polane tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampeyan niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten nang. Bab. Lah bebek mati kok mboten saken iki. Aku kok melu mati. Lho mboten. Napa piye? Nggih melok bolo sungkawa. Lho gak kurang-kurang lho. Nanti kuru ngene awak kula kok bolo sungkawa kok. Gak kecontong aku iki. Nggih. Menes nggih. Iya iki. Benjing-benjing nek mati sampeyan kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sari ini nak, gak usah. Ngerti lho, Man? Iya. Lah hari ini kulo niki bapak mau tau ngeriki. Senten mati ini kulo sambatin apa sampean. Aku no. Nge. Pamari kau ganti bapak, aku bapakmu. Nah, mau tau gak ada mak? Aku makmu. Oh. Iya, aku pamani ngono. Nge, nge, nge. Loh. Ini kulo kebetul arek wedok ayu, Man. Arep apa ke? Loh, diapa nak ini nabi yang kulo pun dewasa ya? Oh, kuis gede. Nge. Dwe rasa seneng gak kawadon. Lah. Kuis nyamuk gae. Mpun, benjing. Lho di arung benjing kok ntar gulik bojo. Masih padoy. Nyambut gawe sik lagi gulik bojo. Nah gunanya nopo gak ada paman Santolo? Iya. Nah, nge. Bener. Yang pun mampu. Aku patet noleh ya. Ditombok ya. Nge. Tasik main mawon dah? Sik nemen aku. Nge. Sik nemen. Tasik melawak? Ora. Saiki seleren aku karena kesenian no. Nge. Wis seleren aku. Monggo arep wedok niku ditingali. Iya. Opo? Modelnya piye kuwi nek ditonton? Lho, lha ngene tingali sae napa awon? Jare kuwi ngandake bocah wadon ayu. Lho, ayu niku ayu-ayu rupane, kene budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Lah nggih. Isane nonton nek wis dadi bojomu. Ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lha ngene iku. Nek dipendapat sampean-sampean kok gak ngriko. Nek budi lah nang kene lho cek iki. Niku lah budine setya niku. Lha iya, sama kene kuwi ngono. Wah. Niku dadi lurah, mun dadi lurah. Lah iya mulo kuwi tak gandani. Wis lanang kene ngono. Engko kuwi lali. Aja golek budi lho. Mboten, mboten. Ya, budine niku aten-atene niku lho. Wah, ati-atine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu-ayu rupane ngayoni budine wong lanang. Gese ora tulus ing tekan batin. Nah, mas elek-elek pokoke
aten-aten napi kali tiang jaler. Kuwi bener kok karo aku lek. Nggih. Wak wong wadon ra perlu ayu-ayu. Elek-elek waten diambekan. Wis wis apik. Apik. Lho nggih kawin niku nggih ambekan sing penting. Kuwi. Nggih. Lah sampeyan ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Hah? Ajenge kula jaluki kring-kring sak tetes. Saiki sak tetes. Lah sing atane nyambut gawe aku iki. Man pun goyen apa man? Iya iki kok njlalek. Ngene iki lho. Sing kok dijaluk. Gara-gara raket gampang utangane ya iki. Iya iya. Kuwi sing panti gedalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditinggal ngriku man. Ayo. Kowe seneng tenang ta? Nggih, ngriyane. Tapi aku ki kok jak nglamar kok ngono. Lah, tegese ngono. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge? Astuti. Astuti. Ngriyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah, sekitar donya. Oh, iya iya. Oh, sekitar donya. Nggih. Kowe anu, wis suwe. Lah dadi wong wis suwe. Lho, mpun. Heh? Mpun. Ki piro? Kalih. Loro. Nggih. Menang loro edan iki. Monggo, monggo. Ayo, ayo, ayo. Monggo, ayo. Kene ya, Bu ya. Lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu ta, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan dino lho, Bu, kembang kaya apa? Kembang keindahan tok lah. Iya, janganan apa nduk senengamu nduk? Ya biasa ae Bu lembayung. Ya ngono. Ya bayem. Kuwi gisi nduk, gisine sing akeh nduk. Heeh. Apa bapakmu kae bendina diluampek lembayung ngene. Enak wis. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah Bu, ku nostalgia. Aku jane cintaku 100% nduk karo bapakmu. Lah dicintai lah bapak kaya ngono ya apa Bu? Lah kuas berat sebelah. Ning angel lho nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangil. Tenan nangil. Ora enake sing madani. Iya, cobake kok si ana Bu kembar. Ora kok ngono nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono. Ning dadi ati yo nduk. Kadang-kadang Bu ya. Heeh. Ayo nek eling kaapikane ku kudu balik eh. Jane, Nduk. Mulai Bu ngono maneh Bu. Jane kudu balik ning piye Ibu ya wis isin to Nduk, wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane koyo wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nun. Monggo, Nduk. Mas. Iki nama. Lah iki omahku. Lho, ijene ya? Hah? Ijene. Oh, ambek Ibu. Endi Bu? Lah iki apa? Waduh, tahes. Ndok. Nak, kowe sewu Bu, aku mangke petuk ngene dalan. Loh, aja jalon dik sewu aku. Aku sami dhuwit aku sa. Sopo sing jalon? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, mripate dilemeki toples bareng. Ndok. Kancamu iki kandhanono, ibuku ngono modern kok jare ilang ketoples iki. Iya, gak ngerti sampean iki. Nggih, punten mawon. Wis pura kula pentek niku. Lah sampean gak rai, kaget kenal ya. Mas, iya. Apa? Aja lah repot-repot ibumu ya. Hah? Aja lah repot-repot. Sopo sing repot? Ngetok logo. Enggak nggawe wedang, ya gak usah ya gak gelem wedang kok. Lah nek gelem apa? Kopi mo. Iya nek kopi. Wis banyu mateng. Putihan. Saja yang gruwagas menan. Aduh, jalan marut wong ilang mantu beragas. Lah iya, lah kok cek nemene wong wedang ra enek banyu putih. Taman teng griya mawon tapi nduk dinten iki. Lah kula mboten teng griya jeng teng pundi lho Nak. Ya nandur-nandur Mas, sampeyan iki pengen rupeng ijoan. Lah iku apa ngene ringan iki? Endi? Eh iku. Ana apa ning ijo iku? Wong buwane. Nggih sampeyan mlaku-mlaku, kok sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon. Anu nak kali waktu Mas mlaku-mlaku iku. Nggih.
Kula niki pun kesepian dadi oh. Ngrasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Daman griya teng kutho ora mek montor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek ibuku lho ngene kota iku bising. Oh. Terlalu rame. Bledug tok ya. Hah? Bledug tok niku to iku. Bener berarti kocok ya Mas. Enak ngene ya nek watu-watu gede-gede ngene kuwi enak. Nggih bener anak kula niki kota niku rak polusi ta. Nek desa rak mboten. Lho nggih siti gawe loro gawe. Oke Mas ya pinarak sik ya. Lho nandi? Lho nanti nduk, nanti segeran. Eh tuku rokok nang Mediun ya. Apa sih? Aku tak nduk nang mbokmu. Kok dadine lho. Cek aku tak onde-onde. Iya aku tak kula padus korek men. Lho kok padus korek? Kula golek ning nggih teng mburi kok. Teng pundi? Teng mburi mriku. Oh ndang tau nggih. Nggih mau sampean tenis diluk mawon. Lah ya calon bojoku Astuti ayune koyo ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh, enak ini diselir aja ya. Di mana kau? Kowe ngrembeng dhewe. Aku po tandur. Jagoan wong-wong iki jagoan. Aku tandur jaga malam ya. Waduh penek ya apa man, man penek. Lah, endi bakal bojomu ndi? Bojomu ndi? Kenapa sih takon-takon? Lho, ben weruh aku ben weruh. Menang kok kebimbang. Enggak. Dik, tas metu dilek. Oh, nek calone ora tuwa nang omah. Loh. Loh. Lho. Nyapa iki? Heh. Nyapa nyanyi rene? Ya apa sih iki? Bisa petuk iki. Iki bojoku. Sampe sinten? Ya aku bojone kuwi jane. Terus sampe nun mati. Lho. Aku dipateni. Ora sing iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho. Lho, Pak. Lho. Lho bapak. Lho. Kulo kok kembali? Iya. Jenenge sinten? Kati iki. Astuti. Sopo kanca? Ngene lho Mas, tak jane jenengku Tini. Tini opo tadi? Tini ta? Astuti. Jenengku Tini Mas, kok ora sampean tali. Iki anakku. Jenenge dilali. Kok iki anakku? Anak sampean? Heeh, anak bojoku kuwi lho. Sopo iki Mas, sopo? Nah iki sapa lho, Pak? Jadi harus ngepek kowe iki. Lho kok sampe sing ngeterno? Iki pernah punakan karo aku. Lho, misanan kowe. Lho lak woyong. Woyong iki to. Ya nek iso to, teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisahan ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang anu, kurang ngerti karo wedok. Iya le, pamanmu iki. Gawene royal tak kandhani ra tau iso bengok mah. Sampe nglalekno keluargane bebek. Iya iya iya. Wis marane ono cepet-cepet ngono kuwi ya. Untung pernah ketunggu aku man. Weh, dadine wale aku mesti nang kowe. Ya, wis tau gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Cuma tak jaluk peno kesadarane bali onang bebek. Oh iya iya iya. Iya iya. Iya dah. Iya toh. Ini aku iya. Orang kau kau kali aku cuci kali. Ada tulangi mana ya? Bukan royal ya? Ya itu ya lagi. Ya wes apa? Ya wes aku uang aku diabot karo pamanmu ya gelem ah. Pak Wintal aku. Cinta. Cek di mana nganggur leh? Ya kau kok jangan nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa ya kono macam-macam lho sawah kok nganggur. Iya lho Pak iya timbangane nganggur Pak dodono bolo-bolo apa apa. Iya Bapak ya. Nduwe dhuwit ta? Wis ayo. Kon sik dhuwit. Wis sampe Mas kendaraan gendongan ayo. Oh iya.